Indah dadi anakku wedok ya. Mesti kur mbok apusi wae ya, Pak. Wah. Wis wedi bayangan. Ora bayang. Ramu saiki contoh kaya ngene iki, kaya adikku ming turu kaya ngene iki wong apa lho. Bocah semono wis iso nyinden kaya ngono ki ya ora wis. Pandhek kuno ora kok saiki kok senengane kok golek sinden sing gedhe-gedhe ki pirang-pirang ngumbu. Sing cilik-cilik ngene iki angel. Terus nek cilik iki kena dihapusi to, Pak. Andani kok kita hapusi. Kok kita hapusi, Nak. Mah buka wirang ora. Aku arep dihapusi nek ketemu tetep nagih kok, Pak. Ora ngono. Tenan kok, aku ki tenan mbok arep ngundang sapa wae iso wae piye carane wingi wae tenan aku saiki kemeropokku dihapusi landung. Aku ngebel Mas biasa siap tak bayar temenanan. Tekate bojoku tak dol. Kluthik ngoten. Tenan kok. Jembet bingung wes iki sing nganteman calone Agus Utama nek iki rebutan iki. Oh, menang-menang Agus ki bapakne pengendang, nek Utama ki bapakne tukang ojek. Halo weh, bagus apa ora bagus wae elik kok ngono kok. Yo. Tangis kang cengkoke apik ya. Napa, Bu? Kang aku ora kecewa Mega ngajak kowe. Nana kecewa tenan aku gelem tak apusi kowe. Aku ki pengen ora gelem ya, Pak. Aku wegah gawe wirang kok. Gelem tak apusi kowe. Kapokmu kapan? Bayaran le 50 le. Orang neka-neka gong sok ngisruh wong nyuwara ora. Ya Allah ya Rabbi amin. Gong, Pak. Kowe lah malah sing arep dipotong aku iki.
Lah nggih, sakne. Aku iki ngrokke swara kepenak, ngrasake rokok kepenak ora ngerti nek wis entek. Yo. Celuk. Aku ngenteni Ya. kamu kaya ngenteni mudhune wayu janji mboten sasamipun digongke weh, gek digongke satu gungan ya. Kledang kae teka ternyata cincin datang citra kengalit metrisa saobama wis damar mancung cinubet dole. Nggih Pak, ayo ora malang kerik didulke tangane. Nggih Pak, kowe mau tak utus, ayo halo bendaramu wis kumpul ana gandhok mburi, ayo gek kono kae Bagong karo Gareng dicawiske godhokan telo jenenge wong desa ya apa duweke dicawiske ya le. Nggih Pak yo. Siti